Dongkrak, dongkrak. Kaya ngelek gapura. Saya manten kekalih. Kita jadi mantan mas. Cepet mas. Ayo ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal. Iki. Temanten putri ingkang Ayu Sulistiani Warni. Wah iki. Temanten kakung sajaipun kados carang ingkang ngenyek. Oh padake carang aku. wis kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi temanten. Kok enek musik to? Lah piye dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. Pindo Nganten koclok. Nganten kok pindho Kaya. Ayo maka anu. Nung ning nung ning. Wah iki. Ya. Ada di peri. Anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok idak ndok kok telek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lha ke. Aku kan dadi Panggih no. Panggih. Aku kan mbak ini kan di salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. priase anu Sintan Jenking ya. Wedding. Mbak ini kan kok kene Mas Akbar kok kono. Temu manten. Aku Monggo. Kanthi ungilipun kodhok ngorek. Sopo cekar sakira bawah. Latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita menikah. Umpamane maksudnya. Karek kono. Ya aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyune ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong wedok. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ning gemplang apa Mas? Ning gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Dul. Wale sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkem sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng ya. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung ngidak kok iso dijiki iki. Sasampunipun nglampahi pidhakan Heeh. tigan. Anu ndoke idake lho. Lho Idake. ndoke didaki piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah jeneng idak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak? Malah iki no mantanku malian. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur nglegar Temanten turun. Kamu gak mau Sarimbi. jadi mantan mbak aku to Mas? Loh, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, Teman- mudah cetokan ora. Tok men dadi akbar. Iya, iya. Iya. Muga-muga seterusnya ya. Ya. Terus Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. ki mantene do mripate piye iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados dam trek. Gak petuk. Gak petuk. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa to, ganjing sikilmu. Tapi sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri mereka riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le. Mas kan suami istri, hormat, rek. selesai. Tegak, rek. Temanten putri dan putra hadap ke depan, gerak. Mana matamu? Matamu dhewe. Sing kaya pas Gibran mata. Ini mataku. Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Satu-satu. Ini matanya mana? Ini mataku. Kok kayak sentolop toh? Mataku. Ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana?
golek kesempatan MC geragas. Lah aku kuwi ora bendino. Iki lho sapan malam pertamane kok. Malam pertama sapa? Malam pertama tak genteni aku. Hei! Piye to ki manten gota gede bareng penake kono iki. Kok kowe gak kuat. Oh. Ah. Kene wis nganggo jamu tetes kok. Ayo bare mumpung urung ya. Iki lho musik ijek kok. Ora. Siget sawetawis menika wanciripun temanten lungguh kursi. Nggih, Kursi wonten ing dadi kursi. Kursi. Kursi dampar kencana kene kursi. Dampare manten, kursine manten. Ah, borongan piro to ya. Lah, ngono jadi profesional. Nah. Iki jenenge romantis totalitas maksimal ngono kuwi. Hei! Kok kursi kurang ajar. Hei, kursi. Kamu kenapa? Terjungkal. Walah. Kok tak rokok rono tang. Anu ngadeg dhewe, Nduk, ben aman. wis ya, bar ya mantan. Wis bar ya, Pak. Duduk dene kan. Iya. Wis manten ki manten cara adat di ki monggo. Alah niki tok-tokan mboten tenan. Kok ngoten kok nesu-nesu mboten apa-apa. Tapi mau tenan gelem ndi? Gelem. Lah yo games kok. Sapi ya kok ya. Yo, nanjakne sinden. Salat Sinten? sinten Mas? Tak goleke sing sak babak sak musuh. Mbak Denko. Mbak. Yo. Oke. Kemenang sempat aja. Kita sambut Denko. Disapa. Heeh, kuwi lho. Tak golekne musuh neh, heeh. Ah, lek mang Mbak Niken wis enek pasangane. Iki digolekno pasangan awakmu. Disapa Mas Komet. Heeh, ditakoki men, ditakoki. Mbak nyen sewu jenengan uang. Lho. Paring asma sinten? Paring asma sinten, Mbak? Aku. Nggih, nggih. Hah? Sampean paring asma sinten? Aku mau. Nggih. Numpak mobil. Ah, Oh. modar kowe. Rene numpak mobil. Oke. Tuh. Awale ngono, berikutnya engko pas. Ngaturke napa menika hari jadi Kota Nganjuk yang ke 1087. Mbak sinten, Mbak? Aku. Nggih. Wis mangan. Oh, modar nggih kowe. syukur, nggih nggih. Modar. Tuh, Rene to, rene. Kowe iki lem nakoki kurang halus, ngaliyo. iki parah tuh iki. Nyuwun sewu diajeng. Dalem Kang Mas. Yo penak ngene lho, Mak. Kowe ngono lho. Terus cangkemmu konslet wae. Nyuwun sewu, paring asma sinten nggih Oh, diajeng? kula niku Deni lho, Oh, Mas. nggih, Mbak Deni nggih. Heeh. Di dalem saking pundi, Mbak Deni? Saking Guyangan. Hei! Wah, iki milik umum iki. Loh, Wah. jenengan kok ngertos to, Mas? Aku ping pindho rono kecelik terus. Sing gawa tapi ijo kae, Mas. Gowo kalau garangan gurimu lho. Antara bakul topi yo. Ha, takoki penak ngono to, Met. Wah, Wis sing kira- halus to, basamu sing halus. Mbak 250 purun. Apa kowe? Anu saking pundi, Mbak? Pidalem saking pundi? Moh, Mbak, mau ya Moh. apa? Aku gak tau apa-apa iki. Jenengan daleme pundi ngaten lho? moh aku moh. Oke. Moh. Lho, mau kok oke piye to Ngomong iki? oke lho. Wis gak nyambung ki bolot wedok kita ya. Nyuwun sewu diajeng wau. Nggih dalem-dalem, Mas. Dugi mriki wau jam pinten panjenengan? Ya Allah, kula niki mau jam 3 sampun CR wonten mriki lho, Mas. berarti jenengan disiplin kahanane saged. menika rame sanget ya Laras, Allah. piyayi mriki lu ngeten iki leten napa piyayi ingkang Remen budaya. sanget nggih, Mas. Remen sanget nggih, Mas. Nyambung lho dijak omong ya Nyambung. nyambung ngono. Tapi kok iso gemesno Iya ya wong? kok aneh karo kono nyambung. Aul ini gue. Wane nya. Hah? Wis sing ahli ya. Wane henyi wa. Henya. Oh, ya. No, ha. Kok wah oh Opo? Lah ning malah medhi wong. Bareng ngomong ngono malah sambung. Lah nggih. Sambung apa padha kocloke. Yo Banyuwanginan yo. Banyuwangi. Apa wis? Manut, Ya. penting Banyuwangi. Bebas. Penting Banyuwangi. Ya. Ye, gerak jakan. Oke. Nah, Lah Mbak Yu sing nyanyi keras niki mesti. Oh, keras. Keras. Sudah siap? Oh, Ya, sudah. goyah sudah siap? Lah, iya. Sudah siap apa belum? Mbak Yu, sampean biyen apa supporter bal-balan?
Kuli. Kuli piye? Ketok bungkuk ngono lho. Batuk tenan. Makasih. Yuk. Sama-sama. Kerasakan. Ayo terus.
to Mbak, tepuk tangane merupakan suatu kebahagiaan ngono lho, ngagumi jenengan ngono. Iki kok malah Mas Komet Mas Dodok iki Nggih, kok nggih. ono titipan Oh, ya kuwi selain hari jadi Nganjuk. Nggih. Wingi uga memperingati Hari Bumi dan Hari Air. Oh, Hari Ono Bumi titipan dan saka juga. Dinas PUPR. Oh, nggih. Ya, wis rencana para-para pejabat para nayakaning praja nek ing Nggih. Kabupaten Nganjuk Nggih. akan menanam tumbuhan tanaman di Semantok. Ah, Akan menjaga kelestarian bumi leres, kita. leres. Lek bumine ijo insyaallah napa menika air juga nanti melimpah ruah nggih Pak. Soalnya Amin. sebagai resapan air kan tumbuhan. Selain itu juga sebagai paru-parunya dunia. Dunia. Leres. Mas Komet Mas Dodok ndonga napa di hari jadi Kabupaten Nganjuk niki monggo. Inggih, mugi-mugi di hari jadi Kabupaten Nganjuk menika Nggih. Nganjuk tansah maju, Amin. Nganjuk tansah berjaya, tansah Amin. kuncoro, saged sinergi antara atasan dan juga bawahan, pimpin pemerintahannya selalu amanah untuk rakyat. Amin. Mas Komet. Nggih sami. Dulu, kok kayak duwe omongan belas. Nggih, pokoke mugi-mugi masyarakatipun Ah. ayem tentrem kathah rezeki lak nggih. Amin. ngoten. Amin. nggih. Amin. Aku tak nutup relakan ya. Nggih, Besok kalau malam kita semangat. ketemu lagi. Nggih, Siap, siap. nggih. Yo, cawe sesaji brojo denta brojo musik tutuk nih lakone. Wayang. Yuk, ya. Yuk. Hari jadi Nganjuk 1087. Iya, Oke. oke. Maafkan aku bindeng ya. Oke, ora apa-apa. Hei. Kesisakan Mas Aryo. Anganku ngambarakan nembus meka kangge panglintang sasulo padang rembulan tak gelem nganti si pancerino tak titipi kidang teget jambang lungitan lung-lungan kang rerambatan kamu serang rangga simangga tak kirimi layang kitir tak sampir ki angin sumilir ora krasa siramu tansah tak pikir Dina wengi wayang bombet hatiku sing kerta saumpama kapan bayangku bisa degam lintang rangkelintang rembulan aku sabar kuatir lamun Arep makaring marang harakan sangkar Nalakan mau mama Nangga tumiti sing tirta Anggena lesi longka-longka ketika Tepuk tangan untuk Deni Ken Salindri Bolo. Iya. Selamat malam Wilujeng Dalu, good night to Deni Ken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak bintang? Iya, karena Apa aku lagi sakit? sakit, Oh. butuh obat. Wah, iki. Kamu bisa ngobati nggak? Apa? Kamu bisa ngobati nggak? Batukmu, bindengmu. Iya, Piye obatnya piye? dicutruk. Napas buatan loh. Ora no. Ora, Biasane nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek wong tuane kan dicutup ngono lho Mas. Masuk dalam kau nyucuk umbel. Ndak kamu sayang nggak mbek aku? Ya udah kalau kamu nggak mau Mas Badar aja. Hei! Aduh, memang ini kene dapuk kiai. Dadi bagian doa meneh kene. Doa kok punungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya.
kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk, Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Nah, gimana? Mati Mike. Oh wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Bisa nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah nikahnya dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Iya. ini tadi baru pentas kemana apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Peti sampean dong. Oh. Lek Akbar na ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dik Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi no aku no belum makan seharian loh Mas. Lho ngono kuwi kan aku kok ya ning rasaku kan ya malah bingung to. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal kok gak. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Ya iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya iya, ya. Tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo enggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dik Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Ya Iya toh, nggak apa-apa. mengelekkan Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah. Nggak mau. Nek ra karo aku mosok ora maem, ya kudu maem. Tetep ora mbak ora nafsu. Dek kene no ning grup Asma Pratana nek sing taksir Len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Lek Mas Faris juga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar, Mas Badar. Lho tan saya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Ya ora ke umure wis tuwa ke. Lah tapi kan rong rabi. Ala rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei! Karo mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ya. Sopo? Ya mbuh sapa wis ana calone. Oh, to Mas Batalno ya Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Mas aku ken saliman karo aku rong saliman karo aku ya ampun. Belum ya kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar maksudnya. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ampunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis ngawur. Salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawi to ngamut ya. Kok bau pesing tangane? Anu, enggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemeki jariku. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Oh, iso ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemeki roh jarik kuwi kudu piye ngono mangsaku. Lah jari kita lo sama. Ora iki ora beda no kok ya. Oh iki lek kuno kone kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya iya.
Ora titen aku, Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Tumplek. Nganjuk. Iya, tumplek-plek. Ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Ada berapa? Gak tahu kamu. Enggak tahu. Masa aku kok malah Ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pasang. Iya, nek aku ya, Mbok. Malah gayamu. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Ah, ya. Abah Kirun ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean kok langsung ngeprak wayang iki. Piye nyebut jeneng piye to? Oh, nek kok nek didikan ngono to. Yo kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Sinden lainnya toh. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki Ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Adane gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawuh, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng mirsani. Sugeng mirsani ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, so apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Hah? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan enggak ada yang tak masih banyak yang Agni tak tahu. ki aku Niken Oh. singkatannya. Akhirnya Akbar ini ya gitu. Oh, Agni ki apa? Agni ki Akbar Oh, Niken. Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak Iya. Sri Handoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi duetnya kok ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah Aja saiki to. Ah. Lah arepe duet wong resik-resik alun-alun kok piye. Ora ada aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Aja kamu kok empuk sekali toh. Empuk ta? Suwirang ini to, Alah. Bukete. Lagi lho, buket. Aku iki berpentas mesti untuk buket. Apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ramblu kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yo ngono aku no. Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyak yang Ini membawakan- salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes Ya, oke ini banget ki. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu Iya. kan udah banyak uang toh. Anggur duit tak ngedek ya. Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya. Ya ini dari So diembruk nek kene kabeh wis. apa? Iya, gini Oh bocor. dari siapa gitu tok lo Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Bunda Ini dari Hong Kong, Bunda dari Susi. Bunda Susi Tuh, podo. juga. Miskin kok mending tau dijajar-jajar dadekne wayang. Heeh, ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Semoga Ya. dapat balasan. Oke. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Kopet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, Ada pelawaknya. enggak ketok lo nggarai matanya aku. Lah belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya. apa? Ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh, Mas. Iya, siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara VS Asta Brata. Mana wayang? Di situ.
Lambemu pada di WC. Ubek-ubek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Dewa Tresno Mas. Oke. Andene yo anek ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Oke, Dek? Oke. Siap. Monggo Mas Mendang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepotno ki, Mas. Miku, Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Mbok tekek aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Ini kene kon mudari bu winter. Ya, ya. Oke. Ya. Yuk, untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Oke. Bayo penontonnya. Ya. Yo. Tekone. Dewa Tresno untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Gendong aku. Menyapa masyarakat Nganjuk. Terima kasih. Yo kembali. Gendong ukur kene kok sampai kon dhuwur. Oh iya, ayo bareng. Gendong kuwi lho jare. Gendong aku jek dalang sewengi ya mengko. Ayo bareng yo. Abang masak bare sak bite kok kon gendong gajah. Sidane. Sikil kamu pliket bintang enggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini.